matur nuwun. Pangkur menika ugi asin kangge medar pitutur. Lah sekar pangkur menika asring pun sukani teges miturut jarwo dosa ipun menika apa-apa kang mungkur. Dados ing mriku medar pitutur ingkang wonten Mas menika kathah ingkang isinipun menika tumrap sok sinteno ingkang sampun mungkur saking kadunyan tegesipun sampun mboten patos nepenaken kabetan-kabetan ing sifatipun nafsu. Terus tembang pangkur menika cocok saestu pilih kangge medharaken pitutur nggih mikinipun menawi kala wau menika tumrap lari-lari kang menika pilih lajeng tumrap kesadaranipun kulawan panjenengan ingkang pilih sampun mestinipun menika sampun mboten menunggung luru utawi mboten padus ingkang sipatipun menika namung penaken nafsu. Mangkaten matur nuwun sanes.